Oh, Kanjeng Koko. Kanjeng emas sumber rezeki. Ndi duwite? Udah. Lah kok duwe? Lho, tak gandakno. Gelem tak gak. Oh. Di bagian anu. Sik, sik, ana duit. Sapa? Iki padha wisone ngetet dadakno. Sabar. Sabar toh. Jar anak buah iki. Udah enak loh. Lho, sik nglawan, sik jawab. Kan dirimu Kok aku lho, lek Sek. nyeneni? Sampean kan Kamu ya, marah-marahin cucu saya. Mati aku. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Malam ini saya sendirian mau apa? Mewakili membuka podcast malam ini di sepertiga malam. Sampai takok-takok toh, endi ukil mbek Cak Sarip? Tak pecat. Soalnya apa? Oh? Gak lucu. Sing viral mek aku tok. Lek aku tok, makanya sampean sing nonton-nonton ya, di like, di share, subscribe, ben tambah rame, ngene lho ya. Aja ngisi-ngisin aku, aja ngisi-ngisin aku, ben ukil mbek Sarip melek motohe ya. Ngerti? Lah apa? Apa iki, Mas? Kan apa-apa. Lah wis tak pecat kok. Ya gak ya kan apa-apa, aku mek pengen rene tok. Udah yo gak oleh ta. Medak ya gak oleh ta. Gak oleh. Aku kate podcast kok. Ya wis gak oleh ya wis. Iya, gak iso aku. Gak iso aku. Aku ndredeg aku dhewean. Asli ndredeg. Ojo wis. Wis kabeh. Dari mau pecat. Enggak tak pecat. Eman. Golek kayak awakmu angel. Kamu lah lek udah gawe blangkon. Oh, Kanjeng Koko. Kanjeng emas sumber rezeki. Ndi duwite? Udah. Lah kok duwe? Lho, tak gandakno. Gelem tak gak. Oh. Di bagian anu. Sik, sik, ana duit. Sapa? Duit. Kamu ganda campuran apa ganda? Digandakno. Sik takon iki mang lapo kok? Buka podcast sepertiga malam. Oh. Pen tambah viral, subscribe tambah akeh. Makanya ayo subscribe terus ya. Iya. Subscribe ku pisan tok, gak terus. Lek terus kan subscribe, unsubscribe. Oh iya sekali tok rek, ngerti satu orang satu ngono Ah. iya toh. Iki bintang tamunya terus. Sapa? Sopo Sopo kon? bintang tamu? Lho lho apamu jare mau ambil alih? Lah mbek kon gak dikek kasih tahu kok, mau gak dikek tahu. Anak buahku dhewe. Aku yo gak ero kene iki mang mlebu krana jarene sing anu saiki podcast Cak. Lho, game sapa? Koko Jesse. Lho kene mlayu. Oh, berarti gak ono narasumber. Lho, kudu ana. Kudu ono, kon gak ono. Oh, maaf, pemirsa. Kalau narasumber Pemirsa. pemirsa. Kalau narasumber ya, mohon maaf. Sapa no, Cak? Tak tutup saiki ya. Tutup aja. Sok Kudu ana Jadi sing. kalau narasumber piye? Kudu golek, golek, golekno Cak, golekno Cak, golekno. Golekno gak ono. Mulya sik ngono. Wis tak golek-golekno ya. Iya, golekno. Boleh. Kon emang udeng oleh ndi? Udeng oleh ndi? Blangkon iku. Loh, ya tuku ta. Ganteng ya. Ngene iki celukane sapa ngene iki? Kanjeng Jesse. Kanjeng Koko Jesse. Loh, Tuan, padha lemune kok. Kok padha lemun? Loh, ya iku. Oh, karo Kanjeng Dimas. Heeh, Kanjeng Dimas. Oh. Lapo, Win? Diajak Cak Sarip ke sini. Lapo? Loh, guyu-guyu. Disuruh Cak Sarip ke sini kok. Iya, kayak apa? Aku iki mang wis golek narasumber. Sampe nang pos ana perumahan kono gak nemu. Eh Dek, MEP gabah tak golek. Aku curiga aku. Kok engko bengi podcast di omamu ya. Dadakno anak buahku sing mbok pakai kabeh ya. Gak gelem izin Gak ono pisan. maneh ku. Golok maneh, golok maneh. Engko iso ngomong aku tak golekno wake iku. Sopo? Ono Masih anak buahmu apa sih kok? Kamu kayak kate sing awas ya, ngomong sing hati-hati kamu ya. Apa? Oh? Lho kon iki padha karo tak laporno nang Disnaker lho. Oh, gak Awakmu wis, muni. Iya gak oleh ku, gak oleh ku. Padahal aku iki takon nang ini kan anak buahmu ya. Aku sajane kan kepingin takon kesuksesanmu. Kan Oh, ngono kan iya. iso. Iya, dadi lewat iki. Dadi Koko kok iso apa duwe toko emas? Apa Kayak terus ngomong apa iki aku. jenenge? Baku. Heeh, apa maneh? Iki Iki apa scare war. karwas. Heeh. Kita transfer ya. Oh iya. Oke. Terus apa cuci emas? Heeh. Cuci Kan- emas, kan galaksi. mesti ro kabeh. Iyalah, iki kepercayaanku. Oh. Akhirnya kepercayaanku, Iya, akeh. Semua pegawaiku itu Nah. semua tak percaya kabeh. Tapi anak buahmu sing gak percaya nang awakmu. Iya, mangka iku. Nah, iki Bojone mungkin- ya gak percaya karo itu. Heeh, kaya iki mungkin pemirsa ya juga mungkin pingin ero. Siapa sosok yang memang ada di samping saya ini. Ngono lho. Mungkin iki sok kenal loh, Mbak. Nama-nama lengkap. Nama lengkap jenengan sinten? Iya, ada ibu hajahnya atau apa? Nama lengkap Indah Kristina. Winda Kristina. Ah. Oh, sampean Kristen ya? Islam. Oh, Islam. Islam. Ono Kristina nih tapi ya. Iya. Lek Kris iku biasanya Chris John. Iya. Krisdayanti kan juga ono. Iya. Gak usah tegang, biasa ya. Ah. Tegang apa? Gak tegang Nggak, aku nggak gigit loh, Win, ya. Santai. Santai. Ini Ah, asli asli asli. Asli Klaten, Prambanan. Jawa Tengah kono. Jawa Tengah. Solo ya. Cedek Jogja. Klaten Solo sih. Siapa? Iya, Enggak dekat sadurunge. Jogja. Perbatasan. Jogja. Kalau Prambanan itu ada di perbatasan Jogja Klaten. Oh, sama dek Prambanan, burine Prambanan pas iku. Sampingnya Candi Prambanan pas. Pager sing sebelah. Oh, ngono. Dirike gubuk. Sinian, Win. Ojo cedek sana. Win. Kok gak Bahaya itu. gak Itu gak tukang ngetuk nih. Ah, melok Koko wis pirang tahun? Ya. Tapi buah iki loh, Cak. Ikut Koko itu, kalau kenal Koko udah 2 tahun lebih, tapi kalau ikut Koko 6 bulan ya kok ya. Nggak tahu, kamu sih kerja kok. Loh, enggak, sebelumnya berarti gak melok Koko. Sebelumnya ngurusin ini agensinya Koko. Jadi bolak-balik Klaten Jombang. Jenengan. Kalau stay di Jombangnya 6 bulan 7 bulan. Berarti bukan melok Koko, tapi sekarang sudah melok Koko. Sudah. Itu karena sama tetap agensi juga selama melok Iya. Koko. Agensi juga. Iku pernah disiksa enggak selama melok Koko? Aku kayak Oh, enggak, Koko baik, baik banget. Bener baik banget ya. Win, Iya toh. iki Syukurlah, jujur ae, alhamdulillah. jujur-jujuran, gak usah becuk. Anggep ae cara gak usah wedi karo Koko, engko lek ana apa-apa langsung laporno Disnaker. Aku engko sing Iya. mediasi. Ngono, Cak. Lho iya, apa kok lek awakmu aneh-aneh karo anak buahmu gak oleh aneh-aneh. undang-undangi kok. Iya, aku gak aneh-aneh kok. Negara hukum loh, kami Negara hukum. Silakan. Win, ingat. Iya. Transferannya macet loh ya. Dan Winda iki iku sing dipercaya iku koyo keuangan lah. Biasanya keuangan apa, jadi dipercayane iku bayar angsuran. Enggak. Enggak, maksudnya sing ngatur keuangannya Koko. Tapi di Koko. satu sisi kan juga apa jenenge, termasuk orang yang di belakang layarnya. Di belakang layar. Jadi sing konten-konten iku salah siji kameramen iki yo Ini. Winda, sak sing ngedite, sing nge-share. Kadang yo Keren ya. diamuk Koko barang. Koko iku ngamukan. Iya toh. Yo, kadang lek kadung muring-muring kan ngamukan. Sik, contoh Mbak Winda yo. Ketika awal ngonten karo aku iku oleh 6 konten. Pertemuan dua kali, tiga konten kan ya. Mari ngono tak tinggal haji. Tenang kok, engko tak kirimi konsep tekan Mekah, ngono kan. Ret, tak kirimno nang Koko, tak kirimno nang Mbak Winda. Iku terus piye, Win? Aduh, pusing, Cak. Pusingnya piye, Win? Kan aja nggak jadi, Cak. Menemu cangkemmu. Diuntal sik, diuntal sik, diuntal sik. Satu konten aja nggak jadi. Kok watuk ya? Kita kaplok lho kon. Aja ngurusi. Sik, itu kan tak kirimi 5, 6 kok konsep tak kirimi 5, 6. Ngono ku sedina oleh piro? Satu belum tentu. Alasannya kenapa? Apa karena Koko ki dedel apa ya apa? Loh, kan orang kan bertanya-tanya go. Ada Kon cerita delokno lima atau enam, Kon delokno. tapi kok gak sido. Tak buak loh. Aja rek, aku angin golek iki. Lu kandhane. Iku alasannya kenapa kok siji ae gak dadi? Apa ya alasannya ya? Susah, Cak. Susah Jadi ya? harus ngepasin moodnya Cece sama moodnya Koko tuh susah. Contohnya, Contohnya. contoh. Heeh. Nih, hari ini bikin konten nih. Heeh. Ko, hari ini kita bikin konten nggih, kayak gitu. WA Cecemu kayak gitu. Cece tak WA, C, hari ini kita bikin konten ya. WA Kokomu. Win, YouTube ditonton semua orang. Orang kan pengen tahu. Awalnya kan seperti itu kok. Orang pengen tahu dirimu. Tapi kan sekarang udah enak. Iki podo iso ngetek dadak. Sabar. Sabar toh. Ngajar anak buah ini. Udah enak loh. Loh, sik nglawan, sik jawab. Eh, iki narsumku ku. Narsumku, iku harus tak lindungi. Tenang, Win. Tenang, Win. Tenang, Win. Mari ngono. Apa lek pas konten iku kan cara ngono pas ngenteni mood-moodan lho iki ya. Mood, lek mood karo baru. Ketika pas proses ngonten, Pas proses ngonten, jadi saya harus mengikuti Koko. Jadi Koko nggak mau kalau suruh geser-geser. Maksudnya contohnya, Lepasin contohnya. kamera Sik, jadi ini, meneng. ini. Aku awakmu nih. Heeh. Nah, kok kurang kesini kok. Harusnya kon sing ngikuti aku. Sik. Winda sing cerita. Iya. Piye, Win? Piye? Jadi itu harusnya aku yang ngikutin Koko, bukan Koko yang Maksudnya diatur. contohnya piye contohnya? Contohnya nih, kok maaf kok agak geser dikit. Ah. Harusnya kon sing melu aku. Ojo aku sing mbok atur-atur. Tadi kok koyo anjen. Soale bujuk. Dosa bujuk. Loh, anjene iya ta gak? Ora. Sik, jujur. Ya. On bejo tak dongakno kabeh bangkrut. Ayo. Ayo kon. Bener ta gak? Omong bener kan? Bener ngono. Iku mbok ke aib jan. Elek kan. Eh, jadi itu memang proses. Apa sih? Kamu anjene Aib keluarga jan. apa? Kamu bisa nih Eh, itu bukan. lebih kurang ajar teko Sony kamu kerjakan ya. Eh, itu duduk aib. Jadi uang itu pasti Sudah, pemirsa, saya tutup dulu ya. Nggak jadi podcast. Lho, iki gurung nerangno mitos-mitos. Wes gak usah, gak apa-apa. Gak nerangno. Oh, berarti pas sadurunge aku mulai ku mangkane kok iki tak kei limo, kok digarap mek siji. Tapi ngerasa Kadang tak kei 6. Sing ngerasa sing pindah kirim nang sampean ono pirang video. Ketika sampean setor limang video, Limang konsep, telung konsep, setor loro. Setor siji. Tapi ku menurut Jadi sampean selama 2 bulan aku nok Mekah, ngonten paling ping 3 tok. Iku konsep iku ono 10 paling sing tak kirimno. Akhirnya kan Dadi ini kecurigaane sampean kejawab kan saiki. Kejawab kena opo ngono kan. Ayo terus ngono ku awakmu pas disentak Koko ngono ku. Kudune kon biasa kan lek Koko nek, "Duh, kon mrene aku." Kudune kon iku sing manut aku kan ngono. Iya kan. Persis ngono kan ya. Kudune kon sing manut aku. Kamu nyuruh-nyuruh aku. Jan. Ngono ku terus awakmu piye, Win? Memposisikan diri. Dia memposisi, ya aku ngikutin Koko. Ya nggak Oh. berani, Cak. Baru kali ini aku podcast rezeki. Sing krono apa? Tak pikir Sony sing bakal kayak ngono, dadak iki sing kurang ajar, tambah sing kurang ajar. Wedok-wedok iki. Gak kajian kon besok. Kenapa kon? Oh, oh, iya, bener. Salah, salah, salah. Maaf, saya ngomong. Maaf. Ya apa rek Kanjeng Koko. Wis iki gak iki apa gawe anu lah, gawe Kayak gawe guyon tok. Ah, iki kan podcast Sepertiga Malam. Balik maneh. Aduh, sampai ngelur aku guyu rek, ya Allah. Tibake kon ya bedebah iku. Ya Allah, ya Allah. Aduh, taline madu mongso rek. Lah Iki kon ngasih konsep cek angel-angele. Ya, Wong orang sih baru belajar kok. Penak sih ku nyatane lek karo aku sedina oleh 5. Apa 2 jam oleh 5, oleh 6. Soalnya iki hitungannya aku, Cece, Windai, kalau pemimpin nih. Kalau pemimpin nih. Jadi aku eker terus mbek Cece iki. Terus iki nambah-nambahi Windai iki. Nambahi piye? Nambah, kok kurang sini ke sini. Kan emosi aku. Piye kok? Kan ya anjen Winda kameramen. Lah hitungannya aku harga diriku. Aku iki anak buah kok ani nyuruh-nyuruh kan. Piye kon? Kebutuhan konten. Kebutuhan konten, kebutuhan konten. Mangga aku sama emosi. Kayak limo wis siji untung wisan. Untung untung dadi. Nek gak dadi piye? Kon ngrasakno dhewe to? Dadi ya wajar ya 2 wulan dadi loro ya telu. 2 wulan iku paling mek telu tok paling. Nek gak loro ya telu. Wes Cak, ngenteni sampean mulih ae, Cak. Gak gawe langsung aku. Jarang Barang upload ngurus. waktu itu. Iya, jarang upload, aku ngerti kok. Nah, ini balik nang podcast Sepertiga Malam nih, Mbak Win. Jadi memang kita harus percaya dengan adanya mitos-mitos. Ya kan awak dhewe pernah nggak? Awake dhewe Jawa kan ya Ah. Jawa, Jawa Timur karo Jawa Tengah biasanya beda. Oh, duduk Jawa lagi. Oh, berarti gak Jawa awakmu. Iya kan turunan. Iku anak sampean mengalami mitos apa, Mbak Winda? Kalau aku Katanya ya, cuman katanya dari ceritanya orang-orang yang pernah ketemu sama aku tuh katanya aku ini diikutin sama kakekku. Kakek. Ya. Bapaknya papa. Enggak, wong nang kene gak saiki. Oh. Tahu aku. Lah nang kene aku tak ngekek nggon, ngono lho. Cok, sering-sering ke rumah kamu lagi gitu. Sik takut cek ceritaku kok. Gimana sakit ya? Eh, Aku lho kok gak kerasa. Kak terus. Lek ngene kan aku wedi katanya nyeneni mana. Kan dirimu Kok aku lek lho, nyeneni? Sampean kan Kamu ya marah-marahin cucu saya. Mati aku. Kan sampean biasa kan nyubiri. Kan pindah kan biasa sebelah. Gini. Eh, kalau Oh enggak kok, jauh kok. Eh, kayak di sini nih, aku di sini, nah dek. Wah, oh kayak ngapunten, Pak, ngapunten, ngapunten. Iku berarti cerita iku diceritani orang-orang sing Diceritani ada beberapa Jarene kalau orang yang ketemu yang bisa ngelihat kayak gitu, katanya seperti itu. Oh, sampean iki dialoki kakek sampean wis meninggal tapi ya. Sudah. Jadi kalau kakekku tuh ini Jawa banget gitu loh, Cak. Oh, kejawen. Ya, jadi kalau dulu pernah sepupuku nangis terus kan tiap malam. Jadi dia ritual muterin muterin Omah. rumah Ah. telanjang. Katanya sih kayak gitu dulu Kakek nenekku. sampean? Nggih. Oh, Terus jadi rumah memegang adat Jawa temen yo. Nah, rumah rumah induk keluarganya papaku itu katanya di dalam situ tuh banyak Hantuwe. pusaka-pusakanya. Oh, kayak pusaka. Keris, pusaka-pusaka. Iya, Pusaka-pusaka ngono ku sing jaman biyen iku gitu. Tapi dia dek kayak kayak kalau di rumah, kalau dalam kayak atap, terus habis itu kan pendopo-pendopo kan rumah. Oh, iya, rumah Jawa Tengah kan ngono ana pendopone biasa ya. Oh, berarti pokok wong sing pernah ketemu sampean iku dan wong sing ngerti bahwasanya sampean iki Deloki mbah. deloki mbah. Katanya gitu. Karena mbah sampean iku mang yo anu Jawa kan. Iya. Berarti iso uga mbah sampean niku njaga sampean. Dadi lek ana juragan aneh-aneh karek ngeplekno ngono ya kan Ya yo. gak, ya paling gak karek jejek lah. Ah. Windang gowo yo. Paling kamu alasan paling ini. Alasan apa sih? Ngomong kakek kakek kamu melok kamu. Lho iki temen tak gak Win, iki awak Bener. Bener. Kok. Demi Tuhan. Ampun, Kayak gitu, banyak yang bilang kayak gitu. Karena Winda nakal kek, makanya saya marahin kek kakek. Tapi sampean pernah Aja kroso digawe gak? Pernah kroso gak? Aku nggak pernah Kok kerasa kroso? hal-hal yang kayak gitu. Cuman gini, pernah kan suatu 2000 tahun 2016-an. Itu kan pindah kerja dek ikut Pak Deku di Batu. Nah, sakit, tipes, sakit tipes sampai sebulan. Nah, itu kan mamaku punya kayak guru ngaji kayak gitu. Nah, dia tuh juga nyembuhin tuh lewat pijet gitu loh, Cak. Nah, dia tuh juga tahu kayak gitu katanya. Ini nggak nikah-nikah itu karena kakeknya masih belum merestui untuk dia menikah. Loh, berarti sampean single sampai sekarang? Sudah pernah menikah. Oh, tapi oh ngefeknya itu ke situ. Iya, katanya kayak gitu. Jadi kayak katanya mukaku tuh dikasih kayak awan gitu loh, Cak, biar ditutupi, Ditutupi. ditutupi biar Kok niku lho? Gak awani iku tak ngalikno awani. Kudu tak ikut arek iku. Jane ono awan sakno lho gak kabeh aku. Iki ah, aku nyusul. Keten aku. Kok tadi awakmu sing Lah iki lho aku biasa aku kan bagian penengah tapi suwe mangkel karo iki yo. Kudune kok iki lho. Jangan ngatur-ngatur kamu. Oh, berarti tapi sampean wis pernah menikah. Sudah pernah menikah. Tapi belum punya Berapa anak. bulan tok. Belum punya anak. Oh, karena faktor gagalnya dari suatu hubungan itu mungkin karena Nah, itu Mungkin, enggak. Ya, mungkin. mungkin. Ada Ono dugaan sing ke situ. ono sing ngomong ngono. Ah. Oh. Tapi untuk yang lain, Mbak Winda, mungkin jenengan ketika bersepeda akan terjadi kecelakaan ternyata masih diselamatkan. Mungkin ada nggak? Pernah gak cerita-cerita kayak koyo gitu-gitu? cara sampean niku koyo Nyelametno ono sampean. sing nyelametno pas kate kena musibah lho. Ya Allah, ngang Nah, bene ono Pernah nggak? Kalau bene pas apa juraganmu muring-muring kate digepuk terus juraganmu kena ayam. Ngawur. Ngawur. Gak tahu tau Win yo. Loh, enggak. Tapi lek muring-muring pernah. enggak tahu yo. Muring-muring ya kalau kita salah kita pasti dimarahin, Ah, Cak. pintar. Tapi Wajar. sik, Itu tapi kan wajar. muring-muring lek sampean salah ya kan gak usah wedi. Tapi lek geser kamera kudune kan Oh, iya, kan salah. kita itu kameramen itu noto blocking. Benar. Biasanya kameramen anu agak ke sini didik. Aku syuting ya, syuting no endi ae main film dan opo ditoto. Cak Ukil sebelah ndi? Cak Ukil di sebelah sana ditoto. Iya toh. Terus di marking pisan kan. Bener. Lah, Nek gak gak ono terus kan mesti ngamuk goyang ngono. ini. Lu gak ono alasan kon Aku muring-muring. gak marah. Ngomong piye? Nadaku bentak memang iya. Cuma bilang, "Win, nggak boleh kayak gitu." Kak. Gak. Iya. Nadamu piye? Win. Gak yakin. Iya, aku ngomong ngono. Orangnya wis gak yakin. Tapi ketok aku ngamuk-ngamuk. Delok modelmu, nadamu iku meskipun anu. Tahu kan? Duh, duh. Iku lho. Yo kan. Yo kan. Loh. Kamu nyuruh aku. Loh, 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 loh. Lama kon ngono kan berarti karo mencicil ngono kan. Iya kan? Iya kan? Aku iso personamu. Ono gak pernah gak sing kaya awakmu ngerasa ono sing nyelametno tah piye ngono, Win? Atau mungkin aku ya nggak peka ya, Cak. Cuman kadang tuh aku ngerasa kalau pas lagi di jalan nih, aduh, iki engko mesti iki engko mesti gak nyandak, iki engko mesti, tapi ternyata nyandai. Oh, ngono. Ya. Berarti bojuk berarti. Jadi pernah satu ketika sama niki mungkin dalam kesendirian sampean ketika bingung ada kayak semacam bisikan-bisikan dan Oh, enggak. itu enggak malah. Enggak ada kalau kayak Berarti isa uga orang mengatakan bahwasanya ono bae sampean ngikut ya mungkin ae iso asal-asalan berarti. gitu. Tapi beberapa. Enggak satu orang. Oh, jenengan tanya sudah beberapa. Gak Enggak nanya, Cak. Jadi Dadi dia wong sing langsung ngomong. ngandani. Oh, berarti orang-orang yang tahu sekarang mungkin ya orang-orang yang pemirsa yang tahu dengan Mbak Winda, mungkin kalau orang dia tahu memiliki indera, mungkin oh Mbak iki ono sing meloki mbae. Hati-hati. Enggak cuman satu Hitungannya orang. sing iso pinter, wong pinter. Kok sing iso pinter kabeh wong Wong iso pinter. pinter, Mas. Wong pinter iku Salah ngomong keplicuk. Kon salah ngomong aja di permasalahan kon, Cak. Nah, iki lho, iki sing ngamuke kudu mau. Iya, Cak. Maksudku tuh aku salah ngomong itu nggak usah dikoreksi. Oh, wong pinter. Oh, Berarti wong sing pinter, sing sang liang S3 profesor. Bukan itu. Guru Lah ngaji. sing apa guru ngaji kan Guru, pinter. bukan guru ngaji. Lah wong pinter iku sing kabeh wong pinter lho kok. Kabeh wong pinter. Dukun. Oh, berarti sing duduk dukun awakmu ngarani gak pinter. Oh, diskriminasi. Kok Kudu nganggep enggak, ngene pemirsa. enggak, Kok enggak. nganggep bahwasannya wong pinter iku mung dukun tok. Dadi koyo wong-wong Bukan terpelajar orang iku pinter. gak pinter. Gak untuk orang pinter. Lah, wong apa? Orang yang punya ilmu sakti, wes. Oh, iku jenenge super. Indigo, indigo. Indigo. Indigo iku apa? Indigo tuh orang sisa ngeliat toh. Loh, ngeliak. Ngeliak ngene. Lihat, lihat, lihat. Lihat. Orang bisa ngeliat itu loh. Iki ono jin, iki ono setan, iki ono demit. Oh, gak ngeliak Sik. ngono, gak ngeliak. Bukan. Itu berarti Lihat. dikatakan orang pintar. Sampean tahu nggak? Indigo, bukan orang pintar. Ayo. Orang pintar tuh guru, cari ya, Cak ya. Iya. Nah, Lho iku. indigo arek cilik bayi kan mesti ketok ngono-ngono ku. Berarti arek cilik ya indigo. Ya sekarepe wis. Sekarepe. Salah ngomong aku. Seneng. Seneng piye sih ku? Wah, arek kok Hei, iku. sampai lali. Enak bangun sampai lali. Nah, iki Mbak Win, sampean pernah nggak mungkin dari keluarganya sampean? Terkadang kan orang yang mungkin baik sampean itu orang sakti ya. Sampean sampai akhirnya diikuti. Pernah nggak anjuran dari keluarga sampean itu untuk berkomunikasi dengan Mbak ini? Enggak. Nggak ada. Jadi omku itu juga orang pinter kayak gitu, bisa ngeliat gitu, tapi juga enggak ini, enggak ada Gak ono cara ono perintah atau perintah apapun lah apa itu. kayak gitu enggak ada. Oh, beliaunya juga tahu ya lah memang ada Mbak ya, memang begitu ya. Masuk gak ngefek sih. Maksudnya sampean masuk gak kroso. Enggak. Kudune kan kroso. Ada yang pernah bilang katanya aku bisa untuk berbakat untuk bisa melihat yang kayak gitu, kayak gitu. Ya, Cuman kudu harus bakat lah. diasah. Nah, itu loh. Maksud Tapi kula saya itu. nggak mau ngasah. Coba asana kok dudu kok dudu ono ngono. Enggak ya, ya. Nggak, jadi antara nggak percaya aja. Cuman kalau aku nggak percaya kok dari orang yang Kejadian. berbeda seperti itu gitu loh. Oh, ngono. Tapi Intine kodame lah. Apa Nek ya? Katanya sapa jenenge om sampean? Nek katanya om sampean kan berarti kan orang yang diikuti oleh mbaknya atau berarti kan jenengan memiliki keistimewaan dalam satu keluarga itu harusnya. Ya, katanya sih harusnya kalau saya mau ya itu tadi harus diasah itu. Oh, berarti ngene biasanya kan ngene, Cak. Iki kan jarine Winda iki dioleki mbahe kan, mbahe sing wis meninggal. Mungkin Eh, kok tak ngadakno bae iki? Gak mungkin orang yang baik sama Winda itu juga akan biasa ya kayak ono film-film. Sumpama aku dieloki, terus ono wong apik nang aku, berarti iku akan dilindungi juga. Kayak Koko kan apik nang Winda ya. Oh, lek ngono aku jahat berarti. Lho ya, Oleh ndak. Jahat tambah disiksa kon karo sing ngeloki. Siksa, siksa awakmu. Oh, berarti ngono, percaya tidak percaya tapi semua terjadi. Entah itu ya wis kabeh kersane Gusti Allah lah. Awake dhewe mung iso berprasangka. Oh, ternyata seperti ini, seperti ini. Wis ngono aja ya. Ya, awak dhewe wis luar biasa. Iki wis mari ta, ya, Haji? Wes. Oh, wis mari. Matur suwun, Mbak Matur Winda. suwun, Mbak Wis, Winda. mudah-mudahan Mbak Winda juga bisa mengasah. Karena Dan muga-muga ketemu jodohne lah. Benar, bisa. Lu jodoh utuh. wis duwe kok. Oh iya, Nah, wis karena kan bisa jadi katanya kalau mbahnya itu menutup boten, bisa jadi mungkin ini jodohmu tidak cocok dengan yang ini. Mungkin pilihan yang terbaik adalah yang saat Dilungkas ini. iku. Nah, iso uga Amin. seperti itu. Jadi kita kan ada kudu positive thinking. Aja kaya bosmu negatif thinking. Iya, ojo ojo. Wis, Cak Sarip. Matur Diakhiri suwun, ayo ayo Mbak Winda. diterno Winda ayo. Luar Ayo. biasa, matur Diterno. suwun. Eh, Lah, Terima kasih. Sik, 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 Podcast sik, sepertiga malam. Loh, Nutup, aku nutup, nyengkris sik, nutup sik, aku ngeterno Winda mulai. Nutup, nutup. Kurang sing. Terima kasih. Sepang sore, jok lali. Sponsor aja lali iki Jangan lupa disampaikan. ya makan kremes wareg, enak rek, temenan enak rek. Sampai ketemu minggu depan lagi. Dadah. Loh, sampai ketemu piye? Minggu podcast selanjutnya, podcast selanjutnya. Wis. Podcast apa jenenge? Sepertiga malam. Ao.